Ya, diaturke ya Cahayu, kowe kudu ngerti karo situasi lan kondisi. Kuwi sing paling penting. Dadi jiwa Jawa kang kajawi melaksanakan transendensi menyesuaikan ruang gerak lan waktu penting. Ya, memanik diaturke nganggo karakter sing wis tak tatahke ana jroning atimu. Mo. Entak, ora usah omong, aku ndak seneng omong. Wis omong lho, Mo. Ora usah. Jenengan mboten sing. Tapi pengen ngomong kok. Nek ngomong kekasaran. Dadi sok nek wis halus entuk. Ya, mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindha retno kang katon malela tak welengmu kiyo tansah eling nadyan adoh rasaku aja kesusu sumante rino wengi aku mung tansah ngenteni tanpa kata ngidam tetes sing tresno kang satuhu dadi tetaline atiku kang tansah anandang kasmera. Mong hanggarit mendung ati kekamuyo yen tan gembo halayo ya tak sing penak diayati
Wes. Turune jebrak iki pancen angel diomongi. Napa? Turune mbok dijebrak iki pancen angel dikandani. Basamu ki sing rada halus. Kumalasari Dalem. Lah iya ngono lho halus. Nggih dalem. Lah iya tapi dalem, Bapak. Dalem. Bapak, Mo sik umurmu piro to? 18. Lho, lah wis sekolah? Kuliah. Lho, kuliah. Ya mestine iki omongane rada kalem. Nggih mboten saged to, Mo kula nggih ngeten iki. Lho. Sinau rada kalem. Nggih mboten saged, Mo kula nggih ngeten iki lho. Ya wis ya. Aja guyu, aja guyu. Aja guyu. Aku wedi. Monggo. Dari dhewe iki tamburmu unekno. Balik. Wase. udan krimis ra uwes banyu kang tumetes dadi seksi kan kun nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi. Apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Apa pancen wis ra ngerti satenane aku wong tansah setya nganteni baline endah manis esemu liwat tembang kangen iki wujud tresnanku
Sita mundure urung. Oke nih. Rada maju. Napa mah? Aku nyawang mripatmu iki. Tak amati medene. Meh ki mau ngono. Mundur mlaku mundur gaya Michael ora kok gunane piye? Ngono. Sampun wau. Rong ngono. Sampun. Ayo jajal sik kok kene. Liwat. Liwat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku Gamelan melu. sayang tresno ngumring sliramu ora bisa ilang Stop. Ya lho. Sing titen niku kula ngoten. Bape demite sing mencok ni tresna kalih kula angger kula pangku kok meneng. Bareng tak indari kok. Mas Yudo kula atur lenggah. Lawak gilek sopan ki. Iya wong jeneng kene le. Awak duwe tata krama. Sopan. Wilujeng dalu bicange. Wilujeng dalu. Sapa iki? Kula Yuda Bocah saka ngendi? saking Ngawi. Oh, saka Ngawi. Leres nggih. Padha becik tekamu. Pengestunipun bicange. Ora ana alang sawiji apa ya? Pengestunipun. Keluarga rukun. Alhamdulillah. Dalu niki kula kalian Mas Yudo dan genep iki rak tepungan anyar. Lah, Dadi kowe kudu golek sela-selaning sela, nek wis sela sesela. nggih kula Ning seseli. nek rong sela aja nganti kok Nggih. seseli. Mangke lak mboten sela, mboten kula seseli, mangke lak sela kula seseli. Pundi sing pundi seseli niki? Leh, kowe ora. Kok iso Aku ora ero lho, Cok. omonganmu kok iso ora penak ngono lho. iki ra Wong bangsa bucange. ketoprak. Lah, Nggih. nggih. Andane Mas Irun to biyen. Leres nggih. Apa wis metu kok kono le? Pengestunipun sampun dipun pecat nggih. Nek percil dipecat ki mergo ngedol kendang telu. Nggih. Kowe ngedol apa? Kenong kula. Nggih, sani kan bakulan es dong. Lah, ngedol kenong apa ge? Apa? Ya tau ngedoprak. Nggih. Nate. Padha becik satekamu Guna Santo. Pikantuk berkah pangestu jengan dipo sinuwun lampah kula mboten wonten alangan setunggal punapa. Lah, toprak opol. Padha Nek iki- becik Iki ketoprak tenan. Toprak 40 tahun cil aku melok toprak umurmu lho pira, Nyuk? 30 30 lah pusing 5 tahun lho melok sapa? genteni pakku kok. Mangsa aku kok ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan sinuwun. Iya tak tampa percil. Padha becik satekamu. Becik ketitik ala ketara. Leh, Apa lho? Lah aku ora iso kae
Aku Iki ora tau klambi noprak. iki sapa sing nyetel kok apik? Kula. Kalih kula. Nyapa lho do kowe melok-melok itu. Bose aku kok. Oh nggih niki. Kula tumbet niki. Ya sampean anyar ya, Le. Nggih. Percaya Iya. bola-bali ganti pasangan ya. Mboten pas. Mboten pas. Ora nggih sing namung- mboten pas ki apane? Maksudnya mboten pas niku mboten srek. Sing srek nggih namung niki. Niki kan pasangan kula lawas to jane niki. Engko kok lereni neh iki. Mboten pokoke mboten Mboten metengi. malah rencana sing kula lereni niki. Lho koclok kowe iki. Kowe iki sing melok aku lah nyapa aku mbok lereni lho. Oh iya ya. Oh, Ya, iya ngoten lah, niku. iya. Nggih. Coba jumeneng ya, Mas. Jumeneng nggih. Oke. Nggih. Oh, Mas Yudo. Nggih. Ngawi niki. Sing Niki ngawi. ngadeg kowe iki lho sapa sing dikon aku tok kok. Cil, siki ya apik ora? Sae ning kelakuane mboten sae niki. Kese oleh sang seru apa sak dhuwurmu? Lah sak ngisorku apa enek to dagelan nom sak dhuwurku. Ora enek. Enyek niki ngene. Lah awakmu isone apa lho? Lho, niki? ya segala macem to. Nggih Apa nyuwun upamane niki rak panci sura, Mas? nggih nyuwun pangapunten. Ya. Mbah-mbah biyen nate dawuh, Pripun? nate ngomong, aja sok mangan ning ngisor longan, aja turu bantalan merang. Tegesipun mangan ning ngisor longan ki ngelongi leh mangan, turu bantalan merang ki mereme sing ngarang-ngarang. Oh, tegese kudu betah melek. Tirakate wong Jawa niku kudu betah melek Cel. karo betah luwe. Apik lho iki. Lah apa lho? Aja turu ning sorlongan, aja turu bantalan merang. Aja mangan ning ngisor Mangan longan, ning ngisor longan. aja turu bantalan merang. Ya bantalan merang bu ya kena dituroni kowe iki ya koclok iki. Iki tegese ana maknane, long ana lehmu mangan meremu sing ngarang-ngarang kudu betah melek karo betah luwih. Wah. Tirakate wong Jawa sing sae lek Nggih. ngoten to. Lara mah koclok kowe iki jane. Nuwun sewu lho, penyakit lara mah niku penyakit sing gampang tambanane. Tambanane diengkulmu moncrot iki aku 2 tahun ra mari. Lara mah to, Heeh. pindah kidul omah to. Heh, Mari. piye? Sik tak mengi to. Apa? Piye? Tak mengi. Laramu apa? Lara mah. Pengen mari. Heeh. Pindah kidul omah. Berarti ora ning lara mah. Ora ning lara omah. Kudune ning kidul. Kidul omah. Mbokmu gon rono. Nyapa? Tak terake ben bongkok. Rumangsaku kok rumah iki nderekne bulimbuk iki wong tuwek lho iki. Lho, iya no. Wong pini sepuh, Pini sepuh. tulung agung iki mirip gambar. Percaya nek panjenengane Bulimbuk ki piantun sing wah jan ngelmu Ning bak. nek percile nyepuh-nyepuh ya, Mas. Nyepuh nyepuhno pacul keris barang iki. Terus kok malih Mas sing berhubungan. Nggih nyuwun pangapunten nek bab kawruh bab sangkan paraning dumadi. Wah, saya apa jen. Iki lho. Apa lho sangkan parane iki lho. Ngupadi sejatine ngurip. Nyapa lho. Menungso ki saka sapa, bakale ngopo, mengkone kepiye. Lah iki sing penting. Awit wonten tuladanipun wonten ing pewayangan Nggih. lakon Dewa Ruci. Nggih. Bima Suci nyemplung tenggene telaga nika Nggih. terus nemokne jati dirine. Lah niki kula takok karo Percil mesti mboten saged. Sejatine Percil ki lho sapa lak roh ora njajal. Ijane tek kowe koclok apa beta kowe iki? Mboten nutut, mboten Lho percil ki ya iki percil. Percil niku nemong lho sakmenten iki lho ilmune niki lho. Lho, percil ki ya iki percil. Kuwi awake Percil. Iki lho, iki lho. Kuwi sirahe Percil. Iki. Tangane. Pengen Ora, ora. Bakarji. Sejatine Percil ora roh dhek. Kuwi. Ayang-ayange Percil. Lah terus piye to Percil sejat? pengen roh sejatine Percil. Pengen ro. Saka kono. Nuwun sewu lho, Buli Mbok. Ya. Niki tak dudono pisan. Aku tak manut cah ngawi. Mumpung wulan sura aku tak mbabar kawruh ngilmu Ya. upadi sejatine urip. Percil ki sejatine apa? Sejatine Percil mlaku apa? Hmm. Cil. Eh, Ha iki lho wonge. Niki wau. Niki wau. Dadi Percil niku asline nggih mung sak niku wau. oh berarti sejatine percil ki yo ki mau. Lah kuwi mau. Oh, berarti aku yo ro. Kowe ya iso. Kowe ro sejatine Yuda. Ya roh, nah aku sing anu ya tetep roh. Ya, Kowe jajal. ngerti prasejati. Ya ngerti ki lho, Tran. Jajal nah. Liwat to. Do. Yuda. Woi. Oh, alah atu-atu kok ngawi budek bocah iki. Ki koclok apa piye to di rumangsaku. Neng nuwun sewu lah ilmu kaya ngono mbok dudohne ning kene. Karep Saiki lah aji-ajian nuwun sewu lho Buli. Lah iki lho. Ya tak tekoki. Apa? Kowe roh wit jati. Ya ngerti to. Kowe gedange wite jenenge apa? Debok. Wit jati karo debok ki aji ndi? Ya Haji Jati. Wah, koclok. Jati sawite payu juta-jutaan kena nggo gawe usuk, nggo gawe cagak, Ya, gawe saka. aji debok. Kok iso Haji Debok? Delon ke. Iki lho, debok sakmene delon ke.
butoe mingkring ning debok sewengi lho ra apa. Lho dewa barang mancik ning debok gunung lah kayak jatimu ning kono kae. Pikiran to kowe ngono kuwi. Ajine precil apa? Weh. Apa kalah karo debok iki? Sik, nuwun sewu becange. Wayang. Wayang iki ana wong ya ana gunungan ana kewan. Komplit. Ulane ya enek. Enek. Sebabe apa ula kok gak dikeki sikil? Sebabe apa ula kok gak dikeki sikil? Sewu bule, Mbok. Ancene ula ki ya ora enek sikile. Alah kurang jeru ilmumu. Ya duduk. Lah ancene ula ki ya ora enek sikile teko clok kowe jan. Alah ora ilmiah. Lah sebabe apa ula kok ora enek sikil? Sebabe apa ula kok ora dikeki sikil? Sebab- Nek dikeki sikil mesti nyokot. Ora percaya nek ula liwat kek ana sikil. Ya ora mung sikil tok, ndasmu ya dicokot to, Dok. Nesu. Koclok kowe ki Ya yan. sunan kowe iki. Awakmu ya ngono lho, kowe ki alon-alon ning gemeske. Orang ning ngono wong jenenge. Wong ora ngerti nuwun sewu mboten niki menapa mboten mudeng. Aku Kaisaran niki mudeng. kelas berkuwis dhuwur. Isuk mau karo Sagita, Weh, Anderosta. Terus. Ya alah mari ngene karo Pak. Alah ya tetep kalah karo aku. Awakmu. Panggungmu pirang meter paling? Ya 8 musuh. 6 lah biasa. Dhuwure paling 2 meter. 2 meter. Esok mangkel aku tanggapan panggungku dhuwure 5 meter. Mang kowe ning ndi to, Dok? Anu benekno gendeng. Lah, nek no gendang yang mbok omongne. Wong ora roh ki orkese kancaku kabeh. Jen anu apa orkes apa? Yo, iki yo orkese Pak Sun. Pak Sun Gondrong Kidung hebat. Manggala. Kidung Manggala. Kidung Manggala. Satu nada, nuwun sewu. Rekaman bola. Arep Oh, rekaman kali kula. Deloken to. kewirangan ning kowe nek aku bareng wani nyanyi kewirangan minggu. Hai. Apa timbangan kalah karo debok kene. Ora apa-apa Ki, to timbang. Mas, Ki. Rasa ndredeg Mas, tante-tante. Alah. Aku ape nyanyi Yuda mangsuli. nggih. Nggih. Yuda maksudnya kalau nyanyi Nutut apa ora ini? Walah, yo mbuh lara nutut takon mulih. I know what. Apa enek lagu I know what iki I lho. know what. I know what ya apa? I iki apa? Aku No ora what apa-apa. berarti aku rapopo. Enek bahasa Inggris I know what iki kan. Geroh. Sumpah. Aja sok nyenyek aku itu. Yuh, Banyuwangi lele. biasanya aku pinter malah goblok. Ya rada rene rungokno. Ya. Rungokno. Nadane lah. Weh. Samono ya Mas ya. Yes oke wae Mas, ya oke wae. Aku rapopo. Just again Mas, just again. Aku rapopo. Mandak terima lagu aku rapopo pamer cil. Loh, aku dalane Pak Sun iki memanik sing nyanyi nembang biyen aku lho. Wah aku rapopo kok nek nyoto-nyoto maju iso lagu aku rapopo. Iya. Pak Sun, Pak Sun. Nuwun pangapunten. Nggih, iya. Kula tes. Kepinterane sepinten? Nggih. Bab mengarang lagu. Mengarang lagu. Lah. Jarene bojomu purek pamit. Sik. Lagune kok beda to? Lho, improvisasi. Lho kok ora omong lah improv. Ora tekan. Ya, gak apa-apa. Ayo terus. Jarene bojomu purek pamit golek dhuwit ning nyatane ora balik-balik. Bojomu cil jarene ilang. Sauri ya. Mergane suwi rata sayang. Masuk. Bojomu lunga ke Trenggalek. Mulih kok dadi Ora penak kowe iki. Sik tak golekne puli mbok tak golekne sik. Kleru sing arep sing. Ora penak. Mulih dadi geng gowo gaplek ngono ae wis penak-penak. Bojomu lunga cil piye rasamu? Aku rapopo.
bojomu tak rangkul terus tak gandeng. Oh, tak bacok lho kowe malan. Nun sewu lho beli mbok. Nyanyi ya nyanyi lah nyapa bojone kan iki rayani lho. Niki lho, nggih Ora ta. ngerti kuwi parian to, Bukti. Jil. Niki. Kowe nyauri sapa ora? Seniman nek mboten Mengko nek kowe nyauri ora iso, iki kok organisasi sing strukture kok gawe tak gebrai. mboten profesional. Nyapa terus bojone diambung barang kok. Lha sik to. Padune mboten saged. Aku tak dadi ketua kono. Lah gak iso aku sik ngene. Oh, Aku sing dhisik, aku sing dhisik. silahkan, silahkan. Ngene. Iki ra Silakan. terus iki mau. Niki kula riyen, kula walik. Alah, alah. Mesti ya ora iso. Bojomu cere dadi kirik. Lho. Gitu. Karepe piye? Aku gak hafal. Karepe mau piye? Ya ampun, tak tuwe mbak engko. Ratatatata. Piye ta, Mang? Jarene bojomu pure. Ya sorry. Sorry, Bo. Sorry. Wapok bisa nih. Keling aku kirik ae ngono. Bojomu jarene pure. Lunga ram balik ning nyatane ajare golek duwe. Bojomu to saiki ilang Amarga ora tak sayang. dipenak-penakne. Bojomu to jaren ning Blitar. Mulih-mulih saiki gempar. Bojomu lunga to piye rasane? Aku ra apa-apa, aku ra apa-apa, aku ra apa-apa. Burung aku bojomu minggat to piye rasane? Aku ra apa-apa, aku ra apa-apa, aku ra apa-apa. Bojomu tak rangkul to piye rasane? Bosok rek. Aku ra apa-apa, aku ra apa-apa, aku ra apa-apa. Bojomu tak rangkul tak ambung piye rasane? Aku ra apa-apa, aku ra apa-apa, aku ra apa-apa. Bojomu tak rangkul tak ambung tak bacok piye rasane? Aku ra apa-apa, aku ra apa-apa, aku ra apa-apa. Kowe iki jane piye to kok ora nek nesune belas? Lah nyapa ta bebas ta? Lho bojomu tak ambung tak rangkul tak Ora bacok. apa-apa. Lah kok iso lho? Wis pegatan kok. Lah asem tenan. Ora omong kowe mang. Ngono omong ora ngejak kuwi aku. Pegatan, Mas. Lucu ya ta. Lawas lah Pak. Lawas banget. 5 tahun ra Iki petuk. petung lawas. Sik. Sik to. Meneng sik to. Iki lak kono ngomong pitung lawas aku ndredeg. Iki mesti tipis Ora bengi iki. ora ranyar-ranyar. Ditenono. Jenengan anyar Kok niten ya, ngono to wong niten karo dalange rapi tuturana. nggih. Lah nggih. Lha biasa ya. Ya menek kurang Aku- nyuwun ngono. Lah ndek wingi jenengan potong no. Lah ya piye lek wong dagang kurang lucu iki. Kurang lah nek iki lho jelas ditambahi Mas we. Semoyo. Tambahi pisuan. Kok rane? Nak kene iki bendina tambahi bendina. Tambahi apa? Ya mung semoyo. Gak tahu rasane. Tobat. Pelang Mas. Ah niki lho. Prengat-prengut hati Ade mikir apa? Sapa uang ade sing tak apa? Gocekan ade saka apa? Timbang susah ade sing gembira. Yen gembira ade panjang dosa. Jangan ayo guyu. Ayo guyu, timbang susah ade ayo padha guyu. Prengut ade mikir apa? Sapa ulah ade tanpa guna. Lungguh tingkah ade sebab apa?
Bang susah adik sing gembira yen gembira adik aja tresno jangan ayo guyu ayo guyu ayo guyu Bang susah adik ayo padha guyu ayo guyu ayo guyu Bang susah adik ayo padha guyu Tak benane. Iki lho, apa kok Kok iso? tak kono omong-omongan aku tak benane. Mbak Lucy sik. Ya wis burung. Wis to ora apa-apa. Nyapa to kok bingung? Perkara nguyah mong langel dibenekne. Mbak Lucy, Dawuh, Mas. dalu sayang. Inggih, sugeng dalu. Oh, alah ki sayang barang to niki. Lah, piye ta kowe iki gak ngerti. Kowe ora ngerti ta karo Mbak Lucy. Lha napa ta? Sinten ta? Lho, anu jenengan apa? Pernah napa? Ya kadang sedulur cedhek. Oh, alah. Tak kira ana apa. Jenengan terang nih kadang dulur cedhek niku kepiye? Cil kowe ngambu apa? Niki lho kok iso semut tok nyapa to iki? Iso semut. Mboten pinanggih kawan dinten pripun kabaripun? Kang Ya Mas? atiku keronto-ronto nek ora nek sampeyan. Napa leres? Iya. Semanten ugi kula lho Kang Mas. Iya ta. Wong arep dikaya ngapa wong sampean ki wong sing tak tresnani cah. Napa Iya. leres? Wong Sematen kuli kula nggih ngaten niku lho Mas. Hei, Kula tinggal teng Jakarta rasa nggih kangen sanget kalih aja panjenengan. keras-keras halus-halus ae. Halus Nggih. ku awake lara. Mboten lara, niki pon fit kok Mas. Sampean kuwi ayu banget nek masak gini. Oh nggih leres to. Hai, saya Oh, terus nggih. kula menika anu Mbak Lucy. Mbak, Napa? ora apa-apa, takok tok. Lho ngomong karo Lho, kula. betul ora dijak omong-omongan Omongan barang. karo- Sajake kowe kok sirik ngono. Sirik kowe Aku sajake no. Kangen-kangenan karo Kangen. Masun kan wis tak tinggal patang Ana dino wong aku lunga nang kangen-kangenan kok Jakarta ora sirik. ketemu belione. Senen ana Mbak sampean idoni lho bocah. Kok tak tapuk lambemu ya engko. Omong-omongan karo Yuda Mbak sampean anu Piye, suwi ra piye? tau ketemu. Mbak Lucy. Nggih, Pripun nggih. Wah, kabaripun? Wis dangu kira Lah, ketemu nderekne Sehat, abah nggih? niku nggih. Alhamdulillah. Sehat to, Bu? Kula pun mboten saniki pun mboten nderekne kula. Oh, mboten. Nggih. Kok adeg dhewe kowe? Mboten dijak percil niki lho. Oh, dipecat. Nggih. Oh iya, sehat lah ya. Alhamdulillah. Oh iya. Ada anget mesti ngono ki dadi. Lho, Nyapa? ora apa-apa. Rene lho Mbak, kene lho, Kek. Iki lho jembar iki lho gene. Nyapa? Malah ora aja nesu, engko tak tumbahne sosis rene. Kowe sajake kok nyempelekne aku. Nyepelekne. Kowe ra seneng aku apik karo Masun karo Yuda. Kowe iri. Iri we. Kowe njaluk Cerik apa? we. Serik. Lah lak rasane piye lho sing kaya ngombe iki terus aku Kok Ngombe iso apa piye? apa nggawa banyu? kopi, sok-sok teh, tak campur susu. Kowe ndemok ngene aku mah nyapa karepmu? Semute iki lho, Kek. Lho, lho, lho. Aku lak ra semut nyapo ta aku ngono. Lho ngene iki lho, kurang ajar lah Kurang Anda. ajar. Lho, nyapo lho kurang ajar Cepetan iki. lho Kowe ben. kudu sopan Ruwemeten karo ben aku. semaput ngono ben wapok ngono. Lho, karo wong wedok iki pone aku Mbak Yumu kowe kudu sopan karo aku. Njaluk Ora iki. oleh demak-demak ngene. Kowe karepmu nyapa? Lho, yo ayo to lak demok-demokan Ah. iki. Nah, sampean mancing-mancing lah aku wis meneng lho, Bos. Lah aku didemak-demak lho piye wong lanang aku kok. Ya ora apa-apa lho, aku ora percaya lek kowe lanang. Lah, yo ning mburi kono tak doi kok. Nyapa kok ning mburi? Ya ning kene ae lek terah kowe wani. Teh wong-wong. Alah nyapu ra. Sampeyan apa-apa. jawat kok wedi ta, tak lilani. Lah, Nah. masa Demok Mbak Lucy janggute ya. Lah, Dang. jenengan niku malah ngoten niku lah. Ora. Kula mboten sekeca saestu bulimbuk Demokan jeneng ora iki. apa-apa. Lah jenengan niku nyapa. Eh. Saman mesti Cel cel cel. maksa-maksa. Kelunjak, kelunjak. Kuwi mang jenenge wong nyolong ora pareng Mbak Lucy. Ora pareng. Taren, lek arep demok ki taren. Boleh. Mbak Lucy, aku pengen demok tanganmu. Mbak Lucy, aku kon baleni karo kono. Iya. Oleh. Demok tanganku. Iya. Iya, Dek. Kaya ngene. Mbak Lucy, Mbak aku Lucy. pengen demok pipimu. Aku pengen demok pipimu Mbak Lucy. Nah. Cil. Iya, Cil. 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 Iya. Rasane piye? Cil. Dan kaya soto kanigoro rasane. Cil. Nyapul jaluk. Ambung neh piyah kowe. Kaya- Ambung madhep rene lho. tak didai nuwun sewu lho Mbak. Iya. Niki sing meksa kono lah aku jane wegah jane iki. Iya, kowe pengen apa, Dek? Oh, iya. Wah, lah sak mono lho dolan. Pengen demok apa?
Pengen Aku ora tembok pengen. boyo. Lehmu ngenyek sakmono iki ngono potongan wanita 4 sehat 5 sempurna bergizi langsung lep. Iki lho. Iya. Iki jenenge panganan iki sosis kok kok. ngono. Aku ki lek ketemu sampean ki matur nuwun banget, Matur Mbak. nuwun. Wis suwi ra tau ketemu sampean. Tenan, ora Nggih. pengen demok. Boten. Tapi Mumpung ngelunjak ketemu tapi. lho. Lah nyapu lho sampean Lunjak. mesti. Mas, ora Ngono kuwi lho. apa-apa. Loh, kita kan mitra Lho. kerja. Kalau di Lunjak. panggung Mbak Lucy ini milik umum. Tenan ya? Sampean yo milik umum, Pak Sun milik umum. Berarti sampean gelem lho. Milik Ya ora apa-apa nek ndok panggung kowe pengen apa? Lho, ya pengen kabar aku. Lah iya ta, kowe pengen demok apa? Ngomong ngono lho. oh. Bales sencel, balesan. Nyapu. Kok malah melat-melat piye jane Ngece. Lho dolan lambene dingenek-enek. Lho. Lambemu meneng ae ngene-ngene iki lho sapa? Ngecenan Kocok kowe iki jane. Ngecenan Pengen iki. kok ya adu-adu ae. Kuwi iki adu-adu iki sengkuni tok wis. Sengkune niki. Bocah kuwi kene meneng ae kok Piye-piye? Ngece wi. Ditari ya, njaluk mlaku mlaku lho. Pas ngene wae kok, pas ndek ngene to. Mlaku Ngiwi karo aku no. madhep rono karo ngene. Ngono-ngono iki. Kowe ngiwi-ngiwi aku. Ngiwi, to. ngiwi. Kowe ditari aku. Oh, syukur we. Ayo. Kon demok apa? Kuwi ngamplengan lho kowe. Untung aku ki wong penakan, ora penak kok ngampleng tenan kowe. Lah kowe ngiwi-ngiwi aku ngono. Mbak, nganggo iki lho, Mbak. Nganggo iki lho. Nganggo. Cok kowe. Lara. Kowe ki rumangsaku kok guyon ya guyon ora oleh ngono lho. Mas, aduh Dalah. Dik. Aku sing luput. Bisa ta? Iya, Sik iso. kalem, Dik. Jepitser Prengat-prengot wong ayu. kok ra duwe jempol. Aku mau apa? Apa kuwi? Go aku. Cil, Ngono wi Cil. lho mesti. Cil. Wong Kowe ngerti, Pra? tibone Jempolan. ut kok jempolan. Jempolan ya, Pak Dik? Bone ut Biar barang. dagel piye? Jempolan. Wis tak kowe kok ngomah to. Nggih. Akhlak kota rumah. Lah, iki lho. Senani Mas. Nggih. Nggih. Ora Wong duga. dagel iki dagel yo dagel tapi Nggih. kesopanan penting. Nggih, sepuntene Pak Sun. Kleru kowe. Nggih, Pak Sun. Piye leh ngene kok dadak. Nangis kono syukur. Jempolan, Pak Sun. Jempolan wis kleru bolak-balik taleni dagel yo Dagel yo dagel. Kesopanan penting. Aku ya ben lucu. Tak potong 1 juta. Loh, kakean. Bayarannya pira to, Cil? 500. Malah tombok. Aku tomblok 500. Kene iki tombok terus aku lek karo iki. Kowe rungokno tak seneni kok. Malah omong diseneni. Seneni kok ngomong. Piye kowe ngelek-ngelek Pak Sun? Ora, Bayarmu kurang. iya. Kurang terima kowe. Ora nyapa-nyapa. Bendina Lah tidak muni ora mang piye syukur. jempolan? Jempolan. Tujuanmu muni apa, Mang? Ayo. Enggak, aku ya muni jempolan. Mau tibane ut kok muni jempolan. Nah, Apa ya ora oleh aku isone kuwi. alah. Iki jeneni tak tapuk lambemu ya. Ngapa? Kowe grupku Terus kowe sik Ora. nangis to. Senang iki. Lembang karo nangis. Iya, gak apa-apa. Aduh, Dik. Aku sing luput. Jopicer Rengat prengot. wong ayu. Ra duwe jempolan. Yo, kok baleni neh. Mbok baleni neh. Baleni. Mbok baleni neh. Awakmu. Ayo kowe Awakmu. kowe sing apik iki. Awakmu. Niki sampun senior nderek Abah Jero Aduh, nggih Dik. nggih sak letinge munyo. Aku sing luput. Ah. Jopicer Prengat-prengut. wong ayu. Ah. Ran duwe. Ayo. Kene nih, Cok. Tunggu. Iki kok ora bener kabeh to jane. Kok ndak penting kowe ya? Oh, aku ngerti iki. Nangis. Aku ngerti lek gambu iki mesti mari tak lewet ning ngene. Ah, mesti mari. Asik. Ayo Yo, nyanyi lah aduh Dik bener. terusne ya. Asik. Aduh, Dik. Ya, Dak. Terus no. Aduh, Dik, aku sing luput. Copi jer prengat-prengut. Wong ayu dadi sembrawut. Bebek disosor ngeri, laku dewek pohon disori. Langsung besok gak ganti lagi. Aduh, Dik. Aku sing lewi, copi jer prengat-prengut. Wong ayu tansah kemaju. Ning kalingko. Gawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Bah, sae nggih Pak Sun. Apik. Anu suaramu. jaranane kok mboten wonten Pak Sun. Sepote cahyo kumbaraku. Ya kumbara. Jaranan Nggih. kuwi saiki laris. Nggih. Naik daun. Nggih. Ya oke, engko tak dadekne bintang tamu jaranan, Cil. Nggih. Jaran, Dok. Wah, nggih. Ayo, Jaran ki lho jarane. Ayo. lho, jarane iki landane bolak-balik lak meteng ae. Cil.
Kok kurang Aku ajar. bolak-balik seneni Wah, lho. senene piye? Aku dijaran-jarane kok. Ora sopan Pasang marai. nek 500. Wah, Gak sopan kowe marai. Kor 1500 ya anu to aku sampai lali aku to. Ayo Rene, Ya. jaran. Ya, Jaran niki Sepok Cahya Kumbara, Mas. siap. Piye? Apik. Bre ditambahi lek. Piye ora sida kepotong Ora 500. sida wis apik iki. Apik iki Mang. Jaranan. Jawab Mas. Niki ra enten karman ngeten. Nggih. Dadi tetep gawe iman-iman iku, Mbak. Ngaten. Heeh, jadi rubah aja. Mas Siap, Sun, siap. Nah, siap, Mas ya. Sun, bibar lagu iman-iman menika wonten wekasan saking panitia. Nggih. Bapak Rianto badhe berkahi ngersakne caping gunung. Oke. Nggih, badhe duet. Ya. Saben bengi. Monggo iya, Bapak iya. Rianto digawe penutup ya, Mbak. Nggih. Nggih, Oke. nggih. Sebab iki ndi ponakanku anake Un kok diaturke kon siap ning kene, Mas. Badhe nyanyi. Ya. Ya, kayak apa? Pak Rianto. Eman eman. Boloku. Pak Rianto piyayine sabar. Grapiak semana. Tanggal pinten melih Pak Rianto? Awean. Tanggal pinten meleh kok ngusini sini. Ya apa Loh, Kowe nih, grup ngendi, Jan? Nih mriki. Nah, iya kok takok kono kok. Menawa nenek-nenek dagelan-dagelan tok iku. Lho iki lak boyongan Malah nglancangi, lancang ibu cangik malan arep budal Iki jan dhewe. ket mau wis sengkuni kowe iki jane. Mungkin iku wis ora piye-piye kok. Pokoke aku sing ndi akeh-ngekeki ku tak eloki pokoke. Eh, Mas. wong karo kancane lorek ora guyub. Eman. Sampeyan apa aku? Ya awakmu to. Aku nyonton. Nyontoni Iki ape nyontoni. nembang wis ngono muni. Tapi nyontoni apik Eman. kono lho. Nyontoni. Toni. Eman, eman, Riko hangsun, eman, eman. Biasane ki damel selonceng kok mboten. Ya, selonceng, kok, Mas. Mas. Bundutane Ben Pak khas Bapak Banyuwangi. ben ciri khasnya ben saya apal. Nggih. Wong iki ciri khas kok. Oh, ya. Aku niki nyambi mangsamu. Kok iso sangu kunci bareng. Tempel ban lagi nek kuncine barang. Eman, eman. Bener, Jan? Nggih, nggih. Riko hangsun eman, eman. Yo. Yo, cak okrok sing cak. Apa ta? Cil. Napa? Senang ono lu sih. Lah nyapa ta? Lah ku mang omong dhewe. Kuwi nyapa to iso omong dhewe? Iki ki Ngerti mendut ora, tak Dik? ngerti Iki- cak omongan Iki malah ngerti iki lawak ngono. Aku lho karo iki kon jejeg. Aja. Aja ben Mbak Lucy dhewe. Ben Mbak Lucy joget. Kuwi gua Ku kono. nek Iya, iya. Pak Yudo jejeg percil terus nyambos Terus ya. Aku Iya, bos iya. ya. wis kobong ra sida. Ora usah dijejek, ora jejek-jejekan iki. Mbien anu boyokku pedhot Ora. ngediri. Ya. Lah aku menari lho, jadi kan mbok ajari aku tari Ora Banyuwangi. tetep Pak. Pokok ya. Isun wedi kelangan Riko hangsun eman Ye! Walah alah ora omong, tiwas sing tak jejeg kowe. Lah, Iki tak sing dijejeg. Ya ampun. Ngerti aku tak jewecek bolak-balik kowe ngejane. kowe lungguh kono, nah. Lungguh kowe lungguh. Iya. Yuk, sing banter tak gedek ngene iki. Iya, mesti. Kono ae. Iya, iya, iya. Awakmu ora roh saiki. Ora. Abrote. Ai. Eman Dion. Gak roh blas aku iki. Meneng ae. meneng.
mudeng Ora iki ta? basa Banyuwangen. Lah kok Belas basa karo. Auri yo cil ngawi apa piye? Iya iya. Koyo ape tuku punten kowe iki. Rika hangsen eman eman. Yo! Apane Don? Kang piye maneh? Minggir. Apa? Ngene iki nggon aku iki. Dah, kowe nyapa Tari ngalih? aku. Kowe kok ngalih? Lah kan mbok omongi aku kok ngaleo aku ben kejejeg ngono. Asem tenane. Karepku awakmu takon gluduk. Put, Yuda kene. Lah nggih. Nggih. Pangapunten lho bocah. Ya. Yuda ki agenmu ngerti lho, Cak. Kertas kula niki. Diapusi ketara. Andani ya. Ngalah padha letete. Dah. Kamu ge wis, saiki umur pira anakmu? Iso mati kelangan. Yo, kelangan tangan Don. Aku ora dijejeg barang pokoke ngene aku. Golek walesan Nento. Ya mengerika Kang Son sayang. Kesenenge sing mari-mari nemu jodoh liwat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan Senenge sing mari-mari nemu jodoh lenyat orari kawitane kontek-kontekan akhire Isun sing ngira sing nyongkoke isun jodoh ya ambirika omong guyon ya kawitane akhire ya padha welase
innallaha ma'asobirin. Wong Ah. sabar kuwi kekasihing Gusti. Ora entuk dagelan kondang kok ngamuk karo nesunane ora entuk Ora ning apa ngono lah, meneh Bu. musuh pemusik. Ambekane cah musik iki pira wene to? Kancane kerja kowe. Ora ning ngono, cah-cah iki jane kowe iki kompak apa piye? Ngelehne aku ning kene akhire aku ben isin karo Mirangne aku. mirang-mirangne Enek aku. Pak Wabub. Enak Enak Pak Pak Wabub. Aku Wabub. malah isin no. Isin lah aku rek sesuk lara ditelepon piye. Aku dagelan kondang lho. Aku ki dagelan dhuwur. Kowe wani apa piye Sing karo aku? anu sing endang to. Nuwun sewu bejange kesane. Tak warai. Oh alah Mas. Oh, alah Mas. Kaya pinter-pinter ngendang. Kaya pinter-pinter ngendang. Paling pangananmu apa? Paling pangananmu apa? Soto, Soto, rawon. rawon notok kowe kan. Aku iki lho, Aku lho, damen. damen. Piye to? Dok. Ben Kowe iki piye to? ben sungkan wong. Sungkan mangan damen iki lho. Wedi wonge. Tantangan. Oh, alah. Tantangane. Aku mangane damen. Aku ben sungkan awakmu ya ta. Iya. Oh alah Mas. Walah Mas. Rudane panganan damar supune gedhi ta jenenge. Ben sungkan deh. Manganku damen rek. Gayamu tok ae. Tok ae. Kaya pinter-pinter Oh ya ngendang. pinter-pinter ngendang. Awake dhewe iki bolo. Ae dhewe iki bola Mas. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono kelakuanmu. Mergae mboyo sing apik. Megawe sing apik. Paling ngombemu apa? Ngombemu apa? Es teh, Es teh, susu, susu notok, kopi. kopi. Aku iki lho, peceren. Pecer. Kok kaya wong edane mbake baju peceren. Ngombeku peceren. Wedi lho wong ndingkluk lho. Oh, wedi lho. Jempolmu kuwi. Ae wedi. Kono mikir, oh percel jane kiri tenan ngono. Asem tenan. Gayamu Mas iki lho. Ayo. Ya. Gayamu. Nggih, Mbak Nur waktu sih. Yes. Ndi tolene ben gabung karo Nggih. kita iki. Sinten? Lah kono kundi? Hei. Kuwi urung lunas Mas. Ndi tolene ndi? Ya. Kayak apa? Genduk Hani Pramesti. Mangga. Yo, aku lak kene koyo anakan lele. Iso anakan lele. Cil, Palik lho bendolmu. nakno lho. Munyer-munyer lho. Kabel to, Bas. Iya, Bas. Aku lak kene koyo anakan lele, Bas. Iki sing anu Sik kae ndi tolene ndi tolene. dole. Oh nika. Rene. Tak jajal ben munggah panggung. Cil iki benakno sing apik ku wur-wuran ra karuan. Cik benakno. Kene iki aku ki yo nyambi menane kabel barang do. Melu rombongan son to. Ya ora kok melu rombongan son. Mangga Dik. Ini. Iki ben kok nggaprang ki ya klebu seniman niki tukulane klebu Mbah Murdi, Mbah Hani. Oh, nggih. Nggih ya ta lah. Kowe kok kaya Anu, koyo anakan lele. Lha sing apik to nek mung nganggo blangkon sing apik. Cil warana sik Napa niki? tembang kanggo Rika. Walah, kanggo Riko ta? Heeh. Ngendane, Mas. Kuwi Ora- sik kuwi sik cilik lho. Nggih. Biasa ya karo Om ya. Omongono sik aja sungkan aku wong kondang. Aja sungkan ya. Dadi- Masih aku wong kondang. Masih aku wong kondang sampean biasa. Tapi aku kondang. Tapi Iki terus to ora? aku ki wong kondang le. Saka Banyuwangi. Saka Banyuwangi. Ora usah sampean sungkan. Ora usah sungkan. Arep dikaya ngopo nek wong kabeh sungkan karo aku. Kuwi lho. Pejabat sungkan karo aku. Sopo to? Kiai sungkan karo aku. Mas Nadanto. Nadyan to. Aku wis tau gendeng Lah. tapi Ono ya. baleni. Ono wae. Baleni. Ayo cewek kene aja. Lha iki lho diwarai iki lho. Mas. Siji-sijine mung Diwarai dhewe. Warana cel. Mah. Wong kok mutungan iki aja mutungan to. Siji Sing kok sing. sing ngono hang Jajalan, Le. Jajal Mas. Sing ana hang piso Terus. Ya terus. Ayo terus. batesi welas Bocah dikandani angel ya. Bocah wedi lho. Bocah wedi lho. Bocah diomongi angel ram ngono ngenteni Bajingan apa? yudoi. Tempe, tahu, kerupuk, gereh dintekne. Ngak ngok ning kene. Anggitku seneng lho aku Cel. demen. Tak tonyo tenan we. Bocah. Balenono Le. Ale, rasa Aja wedi Le. Standar Wedi. ayo. Ya saking pengalaman Le. Suara. Sing ngono. Ayo, bengok neh tak. Ora. Ya Le. Balik Le. Balik Le. Bocah cilik sampai kaget le. Suarane tiga sing. Sing ngono. Le, ayo siji ya. Aja ngerti kowe itu Ayo, suaramu. Le. siji-sijine mung riko nang ati sun
selawase. Oh tak bacol. Kowe jane seneng karo wong lanang kok. Bocah wedine iki lho. Nuwun sewu. Ya Rin, maka meneng. Gandengane. Iki nembang kedan joget ngeten lho nggih. Iya ya. Dadi ngene lho, Le, tak mengi. Kula joget kudu ngene. Nah, ya. Kudu manut aku sampean ya. Nah, ngene tangane ngene. Nah, sita. Sikile begagah. Ya begagas. Ya, Rin ning kula ning kono. Nah, ngene kan. Yuda, Nggih. golek nggon posisi iki ben. Ya, Ini ya, sip, taruh. nggih. Jajale ya. Ayo, jajal ya. Berjalan. Si, rolo, siji ya. Siji, ayo. Ya. Siji-sijine mung riko nang ati ingsun selawase. Sip. Pinter awakmu dadi kaya wong dulu. Bersama Kidung Manggala. Yo Mas dadene ya Mas. Yuk bersama Kidung Manggala. Bersama Kanggo Kidung Riko. Manggala. Yo. Oke. Yuk, jogetan. Tenan karo Rin kontak kok. Ngene. Le, peh percaya saya tak instruksi ini channel. Napa? Le, sair pertama Mbak Ririn terus sampean ya. Ya, Saya siap. kedua. Jogetnya tapi padha lho ya. Iya. Itu. Siap, ya maka. Ayo. Modern. Terus Le, joget dulu, Le. Ramane mer. Yo, joel Le. Sijine mung riko nang ati ingsun selawase. Separuh raga iki yo romong kanggo riko. Ayo bro, masih goyang bersama Kidung Manggala. Sing ana kang bisa ngalangi niat iki, Mas Yota Samudra sun arungi. Sing ana kang bisa gatesi welas iki, Mas Yo Hilya nyawa sun pilani. Parambain sun ngakoni kanggo riko. Siji-sijine mung riko nang ati sun selawase. Paruh raga iki yo romong kanggo
Sinau ya, Mas. Sinau terus. Ya. Matur nuwun.